Sayang. Iya sayang. Sini sayang. Kemana sayang? Ke tempat yang sepi. Kurang ajar. Ket mang kudu anu terus ya. Adik-adik KKN ini. Iya. Masuk deh. Iya iya. Di mana sayang? Hatiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Ardila Pro Audio ACC Multimedia. Ayo deh. So
gantine wis Dek. Kamangka aku isih sayang dikompo. Tresnaku ora bakal ilang. Terima kasih cantik. Dua tembang. Rumah saku kok. Mas aku tipung sitok iki yo. Irem tenan.